susuran iki kepiye to? Piye to? Waduh. Nggih, Mbah. Waduh. Aduh. Weh. Kurang akeh. Kembange Pak, kembange kurang akeh. Ngalah, kurang serem. Wah. Gusti Allah. Nah, bu ada Mbah kurang. Gusti Allah. Duh. Iki arak kepiye men op? Kayang. Arak Salim. Walah gini iki. Gusti Allah. Iki anu iki ketoke penyanyine gur kari wong loro. Wis semen pokoke semende. Arak kepiye Mbah kowe? Kepiye? Mbak Yaya. Hah? Aku wis disangon. Oh wis disangon. Mbokok siji wae sing ngomongan. Dompete Pak Yoyok kandel. Apa? Dompete Pak Yoyok kandel. Aja ndremis. Aja ndremis. Kau wis dikeki siji-siji. Heeh. Arek ngadi. Kok kowe nganggo telek kucing nurut. Waduh. Iki. Duh, lah iki Nurlin dadi. Jarot yo dadi. Apa kuwi? Piye? Arak Bali. Arek Bali. Lagune apa? Ora sanggo lagu ada. Rasa. Jadi ngangkat. Gusti Allah iki angel iki. Gus, enten anduk mboten, Mbak? Anduk nggo aduh. Jadi ngangkat. Ya men cetha sing nyuwara ngono lho. Gusti Allah. Yo tarik dulu. Iki kok arak kepe sing tok para nanggapi iki. Jenengmu sapa, Mbah? Ngawi. Sinten? Lah aku dhewe ora cetha. Men karo Sinten, Mbah? Narwi. Ayo, bajing loncat. Kosek. Oh, iki arek ngongkek sik. Engko bar ngongkek gek dibajing loncat. Ongkek. Heeh. Lagune Darak Go Bali. Yo ngalah, men Jarot men rada suwe sauntara. Wis, pokoke iso ngasuh. Aduh. Yo, kanca-kanca sura laras. Ya.
kanthi putih iku tandha rabi samule ditumpake kereta Jawa roda papat rupa manungsa ditumpake kereta Jawa roda papat rupa manungsa eling-eling sira manungsa la ilaha illallah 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 sejurupati umpang durung katakanan malaikat sejurupati salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad. Hey! walah Ya ya. Yo hae, hoi, sembuh. Iya. Yo, sikat pan. Hei, bablas. yuk piye saiki sandiret sa Destine Nurli yuk enter ayo Farid tarian rasa jroning dada durung ngari rasane kangenku lagi
Ayo Mas Gurba perasaan. kangen sliramu jroning batin kondo jare wis isin pancen Nurli sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kena go bebrayan sak lawase yeay oh oh ha oh oh ha oh ha oh ha oh oh ha oh oh ha oh hoi saus uningot jadi lantase setunggal babak malih inggih punika babak putra hei
Ayo Mbah. Yo, gugur gunung ya. Oh, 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 oh. Suro Dawana. Ya. Oh, oh. Oh, ah, oh. Gayai karyane projagene Gugur gunung tandang gawe sayok-sayok rukun bebarengan rokan sane lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulungake amen tapi Kolopis kontol baris Kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris gugur gunung yuk ya oh ya ya so ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayok-sayok rukun kebarengan rokan sane lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulungake meski enggal rampunge kolopis kontol baris Kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris